ini guys, ambil barang makanan dikasih teman ya. Nasi jagung sama sayur tewel, ikan asin. Wah, mantap. Nah, ini ikan asinnya koyok rotok gosong didik guys. Sing goreng ki rotok ngelamun guys. Nah, rotok gosong didik. Nah, nasi jagungnya ayu. Nah, iki nih gosong. Iki rotok galon lagi gosong. Oke, kali ini mau ke rumahnya temanku ya. Mau mengambil sesuatu makanan ya. Mau dikasih makanan. Ya, rumah kita. Karena rumah saya di bawah. Yang kuning itu sekolahan ya. Dikasih makanan apa sama temenku, disuruh ke rumah. Masih berjalan guys. Turun turun lewat sini, lewat sini aja, lewat belakang guys. Biasanya aku lewat depan sana, mencoba lewat dari belakang guys. Wow, nah itu rumahnya dia ke sana. Sekarang lewat belakang aja. Di pohon perimunnya. Belakang ya. Di rumah. Ini tempatnya main-main anak-anak guys. Tapi nggak ada anak-anaknya ya. Sekarang sepi. Wah, anginnya singkir. Está
Video arep roti wah bengkerak roti wis panas dah gedel iki sing sawang sikun sesek. Nah udah nyampe guys, udah nyampe rumahnya temannya artis ini dari Malang. artis dari Malang artis sasar tanduramu ya Allah. Kayak nek kemangi nih ul. Lah iku. Isik kan nampak mana aku. Endi kemangi nih? Oh, iki. Kok ora iso? Kok ora iso ijo ngono ya? Kok semu-semu kuning ya? Nah, jane ora kena anu iki lho peti kok. Apa kuwi? Ya kemangi. Kuwi kemangi ya? Heeh. Kudu lombok. Jutaan gitu. Nah, dia nanam kemangi, guys. Lombok iki lombok ijo iki. Tapi kemangi kencur kunir jeruk pecel jahe si anu geslilet iki guys, kemangi ini geslilet alami geslilet kemangi ini ora iso pangan lho iki mesti lanjut ndek wong seger ya. Tapi kemangi ini wong-wong iki kaya tuku ngono kae kok gak seger yo. Iki seger. Nampak iki sekali. Iki kemangian lho. Nah, ana kunci, iki kunci kayaknya. Kunci lho. Iki kunci. Kunci oh dikenjan bening ya kunci ya. Dikencong. Lah kok cili-cili apa kowe? Apa lho lemai to. Utuk oh ya. Ya iya. Mendino nyirami apa kena udan? Ini rame toh. Kayak apa mbok gandelnya kencur kayak? Kencur, apa? Kayak apa kencur aku? Cokola. Kayak apa? Kencur. Anu mau apa deh ini? Urap. Dan apa? Mantep ngono lo, urapmu. Bumbune. Sembarangan iki ya asine, san kesok sembarangan kencur kanu niki anu. Lagi kencurin doi. Kadang iya kurang asin, tau apa kak? Lagi ini apa ki? Iki lombok Indo iki. Lombok Indo tapi dadi oporane ora ngerti. Tapi saiki sih seger, guys. Nah, ini masih seger. Endure seger. Iki lombok iki sinar matahari ya, Mbok. Kuwi apa kuwi? Jahe. Iki kunir. Kunir. Kunir Indo yan. Iya. Enggak sih kunir kene, kunir. Dan iki pakmu ra takoni nandur-nandur. Oh, malah iki lah sing gawane bapakku. Ngenani? Iya. Kok open heram lah iso di kono. Iya, sing gak satu. Enggak satuku.
anu nih asemu lucu ya rambian gandelan nih gelan sopo sing ngatur yang ini ya bapakku bapakku tukang ya iso lah bocor bro jadi mari ngono wong gelan nakal-nakalamu buka gandelan gak apa iki gila uduk gue lah kecomplong gak apa gue nyirami ya Allah nyirami gue disemprotan kan kata lucu, lucu, unik guys, lucu, eh, ibu eh, ya ampun, anggi, terang, gini ki seger-seger enggak lah kuning-kuning, ini seger ki, makanya tak nang, bu aku seneng neng kemangi, jenis sing ngepei, karena ini kau sing dikit sampai anu, iki dikit anu ya, dikit kulo iki ya, mungkin ini. Mati wong gara-gara ni mari kuapi. Brambang gak anu e? Brambang, bawang. Yo grem nek grem nandur. Lah brambang kan kena digawe godhonge dirimu lek pek ngomong gak satu pung. Iya iya ngono kuwi. Lah iya. Iki opo ki? Kuwi timun. Walu timun. Iku anu walu. Walu harus timun. Karo anu ku. Opo? Oh. Jangan nih, mbok pangan iki mau. Jangan. Delok tak ada pangan iki. Delok gulinge kulek-kulek bature turu kan medina bature keloni. Tak kuwak teh ya ndak tapi entar nek tak kira ngene ngindu ta. Lho, bune aku lho isik lagi to. Nek dhuwur. Kayak gak buka AC niki ulun lek bengi ulun. Aku lek wong sak omong. Tapi iki cukup iki as apa? Padha betak aku iki sak meni ya. Oke. Kipas. Oke. Delokan dino ngeloni bonekane iki. Rene bojone anak boneka. Nah. Kaya anu iki pecah. Tanamane, tanamane. Seger-seger saiki, guys, empomben, kuning-kuning ya raru. Saya seger-seger. Wayahe kuning iki. Heeh, cucu ngene iki. Cucu. Boneka aku nek dhuwur iku ya nek wedi loro. Masa boneka apa? Telu tekan. Iki bae turun ning jero iki, guys. Nah, bae, bae ndelik. Nah, turun ning jero bae. Dhuwur iki. Ole, padha mbetak aku pu kuwi. Ya, aku tuku iki. Piro kuwi? 135. Nah, aku gratis sak tekiani ya. Iya, sampe gratisan. Malah gratisan aku. Saking kepingin. Bentar kuwi. Apa aku gak tau ini? Nah ini guys ambil barang makanan dikasih teman ya nasi jagung sama sayur tewel ikan asin wah mantap nah ini ikan asin ini kaya rotok gosong didik guys sing goreng ki rotok ngelamun guys nah rotok gosong didik nah nasi jagungnya ayu nah iki nih gosong iki rata galon nah iki gosong kayu nasi jagung kesukaanku guys iki jangan tewele guys blendrang wis cocok iki dan udan pokoknya wis tak tutup ya kok mulai sepun para di lombok lah tambahin lombok dewe lombok. Tambahin lombok. Piye kasinen para sayur asin anu sayur asam ku? Enggak. Batik dia batik. Lu batik udah pangan ya nyen. Kayak ku saat pangan iku mah udah mari ngono mesak anu. Kanyang. Anu ngecok. Yo pelang ini yo kuning lho jalan. Kuning. Lampune paling nah. Lucu ya. Ya wis ya kesuwun ul. Nah niki artise kesuwun ya. Artise niki kesuwun. Nah. Kene artise rokan cekak guys. Dadi ora tak video engko ndak. Ndak ngono guys. Ya, dadi atasnya aja. Ya wis ul ya. Kesuwun. Kesuwun. Wis balik-balik kesuwun. Oleh kemangi barang. Sun. Ya, sekarang perjalanan pulang, guys. Nah. Sudah mengambil
nasi jagung. Ambil nasi jagung, sayur tewel. Mantep, guys. Sekarang menunggu lip. Perjalanan mau pulang, guys. Sudah ambil sesuatu makanan dikasih temanku ya. Ternyata nasi jagung, sayur tewel, guys. Sama ikan asin. Wah. Mantep pokoknya, guys. Cocok. Sekarang pulang. Jangan lupa subscribe, like, komen, ditonton sampai habis ya, guys ya. Jangan di skip. Semoga kalian sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Dan sekali lagi saya banyak terima kasih yang sudah menonton, setia menonton videoku. Semoga bermanfaat buat kalian. Semoga sukses semua. Nah, sana rumahku, guys. Wah, ada tempat sampah. Ambil sampah. Wow. Wah, baunya sampahnya. Ngantar sampah. Wow, banget. Ayuh. Hah? Mai min pao. Ni ko fan, ni ko min pao, hai ko tom ai. Ko ti sup mai fan. Sup mai kan? Sup mai fan. Sup mai fan. Sup mai fan. Oh, oh, de yan de ko de sup. Hai, hai, hai. Ei. Udah nyampe, guys. Nah, ini mas mau naik lift ya. Naik lift. Wah, liftnya naik. Yaudah, guys ya, sudah nyampe rumah. Sekarang menunggu lift ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.